Iya nih Mas Ayu. Iki wonten Dek Lia, katuran jumeneng sesarengan seneng guyon lan guyon kula wonten panjenenganipun Pak Lek Kirun. Nggih saking dalu Cahyu. Wilujeng dalu Pak Le. Aku lek nyawang seliramu ndangak to, Nduk. Aku sing kurang dhuwur apa sandalmu sing keduren ya? Niki sandale sing keduren. Oh, sandale sing keduren. Ndak apa-apa tak rodok ndangak titik Cahyu ya. Tapi ya kabarin Nduk rodok kaset ki mau tekone? Mboten niki wau nembe turun gunung. Oh, kaya ngombe obat ya Nduk sedina ping 3 apa ping 4 mau? Kebutuhan, Pak. Oh iya, kebutuhan. Saniki. Oh, saiki monggo Mbak Lurah ngancani Nduk Lia. Nggih. Wol mangan rong mari. Yo monggo Mbak Lurah. Kula aturi jumeneng saking papan lenggah Bapak Andri Suprabto. Monggo. Monggo Pak Andri. Monggo. Monggo monggo Kang Mas. Kang pikantuk sampur nomor setunggal penyeripun Bapak Andri Suprabto. Monggo Mbak. Alapun tompon sami apa. Tinimbang kedisian kalian panjenenganipun dulur kula. Matur nuwun rawuhipun tutup bagian malih itu wae. Sayang, aku cinta padamu. Orang ngira yen wis kasep tegaku. Jebul kowe wis ana sing duwe. Aku bingung kok ngene dadine. Dua saudara production audio. Cinta pengen duweni sewu cara bakal tak lakoni. Bersama Kamur Sari seneng guyonnya dari Tulungagung bersama Mas Kiron Quadra Jo Dewa Pak Fendi katakan juga jadi.
cinta padamu orang ngira yen wis kasep tekaku jebul kowe wis ana sing duwe aku bingung kok ngene dadine ayo Balia bergoyang bersama campur sari seneng guyon ning ndi bakal betul campur sari seneng guyon Balia ya demi cinta pengen antueni sewu cara bakal tak lakoni Wong sawiji sing tansah yen mangkono yo bareng ndedonga hanya nyuwun marang dewa tresno hanya nyuwun marang dewa tresno matur nuwun luar biasa niki Mbah Lurah suarane ora entek rumah saku. Mangga diawet-awet Oh diwet-wet nggih. sampai akhir zaman pun Aduh. tetap saya pelihara Oh, ini. nggih, amin. Ya minimal ngene kena digi ngasak, Nggih. kena digi golek pangupa jiwa ya Mas Tris ya. Ya mbok menawa dulur kene sing pengen tinimbalan dumateng kawula sak kanca kan nggih saged ngoten Lho Mbak ya. ngaten jenengan promosi. Ya setengah promosi mbok menawa enek sing mbutuhke. Lah nggih. Nek kene monggo. saiki tapi kalah ambi Mas Sutris wis sakniki. Mila. Heeh, jam terbangnya saiki luwih suwe. Kene Mas Kirun ati. yo ngono saiki wis gelem gawe blangkon, gawe beskap. Lah wingi Wis siji damel meneh napa? wisan. Wingi Wis- damel napa kok? Gawe kathok endek Oh, ngono iku kathok kok sian. Saiki wis gawe blangkon beskapan berarti wis Oh, payu. ngoten. Cara channelinge luwih gedhe, Nggih. bayarane ya luwih gedhe. Oh, ngoten nggih. Wis Ngoten nggih, Pak Le. Mbak Oh, Lia, nggih, sementara ya. ngoten mawon dipun aturaken Nggih. kembangan salajengipun kadang-kadang yang sampun keparawuh. Mbok pilih wonten lepatinipun nyuwun pangapunten juga pepanggihan itu bedal. Matur nuwun. Nggih, sampun Mbak Lurah lah nggih. Aku kok rada enek sing piye ngono lho. Ganjel Enek sing keri Sing ngono. keri ya, alhamdulillah. Matur suwun, Matur Mbak Lurah. nuwun, BLT-nipun bakal Lah, langsung nggih. tunai cahayu ya. Nggih. Ora santri ning balik desa. Mboten. Nggih. Lah niki sedungake. Mbak Lurah pun mriki kok Lah, nggih, nggih. mboten usah ngantri.